Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati khususan Sayyidi Syekh Abdullah Termas wa Ki Abdul Manan wa Ki Abdul Rahman wa Syekh Dimyati wa ikhwanihim wa akhwatihim wa muridihim wa liman akhadha anhum anallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una min barakatihim wa karamatihim wa asrarihim wa anwarihim wa bi'ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Ingkang kula hormati para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, para habaib, ugi ingkang kula hormati para warga dzurriyyah Mbah Ki Dimyati Termas, ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Bupati, Ibu Wakil Bupati, Bapak Ki Haji Indus Suswono, Bupati Tegal, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta jajaranipun, Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa saperangkatipun, panitia penyelenggara kholipun, Mbah Kiai Termas utawa para masyayikh Termas dan para muridin rahimahumullah. Kula ndalu niki mendapat satu kekaguman yang luar biasa. Kekaguman menika wau membangkitkan kembali untuk lebih jauh menguak pinten-pinten manakib, pinten-pinten sejarah, mutiara-mutiara terpendam sing wis akeh dilalekake. Sehingga aja maneh kiai sing adoh. Kiai ini kotane dhewe bae. Nek ora kebenaran niku lali. Saking sejarah hidupipun, bagaimana ketika merintis pondok pesantrennya, madrasahnya, wis arang-arang sing gelem cadet mencadet. Ing hale niku tiang sejarah yang sehingga para santri utawa warga wilayah masing-masing niku ora kepaten obor. Margane do kepaten obor, terutama tiang-tiang kita menika wau. Sebagian ora gelem mencatat sejarah. Ujung-ujunge nek wis kepepet istiharah, takok mrono, takok mrene, takok karo sarkup sarjana kubur. Niku kedadiane. Saking mekaten wentenipun khol menika wau dadi benteng sing luar biasa. Sebab dados benteng sing luar biasa niku kados pundi? Niki wenten kumpul kados ngoten niku para ulama suruh santrine, para ulama weruh umate, umate weruh kiyaine, weruh ulamae. Pejabatipun nggih sami mawon saged kempal ingkang luar biasa. Kumpulan sing kados ngoten entah entu melalui jarul majalur maulud, khaul, nariyahan, yasinan dan sebagainya. Niki kekuatan yang luar biasa apabila kekuatan yang kados mekaten masih mawujudan Indonesia
bagian daripada kekuatan NKRI. Makanya oknum-oknum manusia dengan melihat yang demikian niku gatel kupingi. Priye carane ben bubar dengan segala cara. Karena ini inti kekuatan dan Indonesia selagi wenten haulan, mauludan, yasinan dan lain sebagainya. Keranten di dalam maulud maupun khol akan membuka riwayat per riwayat setiap para masyayikh kita sedaya, guru-guru kita semuanya. Termas sebagian pondok pesantren tua mboten nom. Di antara pondok-pondok pesantren wonten Jawa Timur mulai Kiai Hasan Besari, sak putra wayahipun sing sumebar khususipun ten daerah Jawa Timur, mboten cukup ten Jawa Timur tok, termasuk ngroto daerah Purwodadi Grobogan niku kathah sanget duriyah saking Mbah Kiai Hasan Besari. Niku diantawisipun. Dan rata-rata subhanallah saking muridipun Mbah Yidim 95% kathah ingkang dados ulama wal aulia termasuk guru kula piyambak. Mbah Kiai Muhammad Arsyad Bendo Kerep niku santri dangunipun Mbah Kiai Dimyati Termas ngantos ten Mekahipun dados santrinipun Mbah Kiai Mahfud Termas. Mbah Kiai Abdullah Hadik balik Kambang niku nggih santri kawaane Kiai Dimyati Termas. Mbah Kiai Dimyati Kedawung niku ya termasuk muridipun santri Termas Mbah Kiai Dim. Kathah malih ulama Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur luwih-luwih sing sami nyecep ilmune Mbah Kiai Termas. Sebabe apa? Nah dhewe si durung tentu bisa. Pun contone gampang mawon. Nyong tak salat tahajud mengi, nyong duwe saham, nyong tak maca selawat khusus 3100. Lho nek model 3100 Beb, iya. Kira 40 dina hatam dadi 124.000 jumlahe ambiya. Tak niati kula niki kangge kifaroh santri-santri sing sami ngalap ilmu dateng kita arang-arang. Ana maneh sing poso 3 tahun bagi Abdul Manan Termas. Kanggo masani awake dhewe, kanggo masani keluargane, kanggo putra wayahe, mosoni santrine ben ilmune manfaat. Niku istihate para ulama-ulama rumiyin. Kiai Zakaria Sindang Laut Surajaya kampungipun poso 3 tahun nggo awake dhewe, 3 tahun nggih putra putrine, 3 tahun kanggo santrine. Lah yo pantes nek ilmune do manfaat santrine. Lah keri-keri nyong beda. Sing ndongaake klalen, sing didongaake klalen. Nikilah perjuangan-perjuangan para ulama-ulama. Wentenipun khol bukan muta'asibin, bukan untuk menimbulkan fanatik, akhirnya timbul pecah belah, boten, tapi lil ibroh untuk mengambil. Kenapa kok Mbah Kiai Dimyati ilmune manfaat? Kenapa Kiai Abdul Manan ilmune manfaat? Kiai Mahfud At-Turmusi manfaat dan melahirkan mutiara-mutiara yang tiada ternilai harganya. Apa sebabnya? Ini yang perlu kita pelajari sehingga pulang saking hall sakit memetik nopo oleh-oleh saking hall kena nggo tombo. Dan beliau tidak terlepas andil besar untuk memperkuat akidah ahli sunnah wal jamaah terutama. Aja dianggap enteng tugasnya para yai.
Perjuanganipun para aulia niku dudu ning zaman Termas utawa Lirboyo utawa Ploso, Bendo, Kerep, Cirebon, Buntet, Babakan, Ciwaringin, tidak. Itu barokah dari para beliau mulai wali 9. Nek kula critakake niki terutama alhamdulillah wong nom-nom niki. Aja nyuwun sewu, aja bisane mantuk-mantuk tok. Tulis, catat. Sebab apa? Supaya kalian tidak menjadi kepaten obor. Kita sering membuka buku sejarah. Islam masuk ke Indonesia dari abad ke-1. Wakila abad ke-2. Zaman semonten, zaman kathratul fitnah. Zaman rame-rame fitnah sing luar biasa antarane Bani Umayyah karo Bani Abbas. Kekuasaan Bani Umayyah niku ora tanggung-tanggung nganti tekan Spanyol. Kekuatan yang luar biasa, 350 tahun tumbang. Apa sebabnya? Berdiri kerajaan ngantos teng Jawa. Banten tumbang. Palembang tumbang. Aceh tumbang. Demak tumbang. Cirebon tumbang. Benderane ora kalah, bendera Islam kabeh sing tinggu. Sebab padahal perjuangan ulama-ulama kita luar biasa. Badane wis ngadeg ten Spanyol. Ulama-ulama digitiki ana sing ditahan, ana sing ngantos Sayyidi Syekh Abi Bakar Al-Undulusi. Lajeng Syekh Abi Madian Al-Maghribi nglangi kadhi Spanyol ngantos dugi tonjah utawi fas cadek. Saking tonjah niku lampune Spanyol niku katon murupi niku nglangi kanggo menyelamatkan diri, tumbang akhirnya. Bisa ngrebut umat Islam nalika semonten wonten Turki ning berapa tahun tumbang kerajaan. Ulama tidak pernah putus asa, tetap berjuang. Ngantos berdirinya kerajaan Malaka. Nalika dipun incer karo Portugis, diserang karo Portugis 1511 tahunipun Masehi. Ngantos Sultan Abdul Fattah ngirimake pasukan. Sing dipimpin putra mahkota ingkang asma Adipati Yunus. Ibune Adipati Yunus menika wau Dewi Asyikah bintil Imam Ahmad rahmatillah Sunan Ampel. Dikirimkan gagal. Keranten apa? Gelombang luar biasa. Hingga tentara Demak kathah sing sedo syahid karena tenggelam. Kapal banyak berlabuh akhir ten Palembang sementara, di mana Palembang menika wau wenten adine dan tempat kelahiranipun Raden Fatah dahulu. Sing ibune Raden Fatah dihadiahake dateng Arya Damar wis Islam. Akhirnya melahirkan putra naminipun Raden Kusen Pecat Tondo Terung. Tapi diikuti sih cilik kalian Gilindra Wardana sing ngekop Brawijaya kelima ngantos Brawijaya kelima melajeng ten Gunung Lawu. Loh niki. Perjuangan tidak berhenti senajan Malaka niku kalah jatuh tentangane Portugis. Alhamdulillah nalika menyerang ten Maluku bisa dibendung kalian Sultan Khairun, Sultan Zainal Abidin, lan Maulana Babullah kang masipun Sunan Gunung Jati.
ingkang wenten Ternate ngantos sakniki kuburan itu ndur gunung ngungkuli dure Gunung Muria. Ning sakniki alhamdulillah sudah mendapatkan perhatian ingkang sae. Lho niki perjuangane santri-santri dahulu sing derek ulama-ulama. Akhiripun tetap gagal ngiti-ngiti Gilindra Wardana. Yang akhirnya Raden Fatah menyerang wenten Mojopahit sing diduduki Gilindra Wardana ning uteke hebat. Nggih contoh jenengan kalian kula sami. Napa contone? Raden Huset Pacat Pondoterung sing diangkat senopati dening panjenengan dening Gilindra Wardana dibenturake karo Kang Mase dhewe tunggal ibu seje bapak nggih menika Sultan Abdul Fatah. Iki nek bangsa sedulur karo sedulur nganti dibenturake niki kaya napa. Niku contoh. Salajengipun terpaksa mengalami kegagalan perang kedua kali zaman Patih Udara sing ngadake perjanjian kalian Portugis kanggo nyerang Demak. Alhamdulillah gagal hingga saged direbut dening Sultan Abdul Fatah sak saka-sakane diborong kangge Masjid Demak ten ngajeng nika. Menang tenang. Portugis ngitik-ngitiki malih ten Pajajaran. Dikirimake Maulana Syarif Hidayatullah ing zaman Sultan Trenggono. Raden Abdul Fatah pun sedo tahun 1518 Masehi. Dikirimake mriko kalian Sunan Kudus sing mimpin bagian laut dibantu tentara Cirebon kalian tentara Banten. Nalika semonten Banten durung Islam si agamane beda tapi nasionalismenya luar biasa. Membantu besar-besaran dikirimake kangge bantu Maulana Syarif Hidayatullah berseberangan karo Pajajaran. Alhamdulillah menang mimpang luar biasa. Arane akhirnya Sunda Kelapa dirani Joyokarto, akhirnya saiki di Jakarta. Tenang luar biasa, menang luar biasa. Muncul wis ayem Demak luar biasa. Kanjeng Sultan Trenggono dipateni, sing mateni bocah umur 13 tahun. Kaya sing nyedani Sayyidina Umar Abu Lu'lu'. Hebate nang Iran sing arane Abu Lu'lu' kuwi malah kuburane dikelamboni. Sing mateni Sayyidina Umar ya top rasapurnya. Lho niki. Iki akhirnya nopo sing kedadian antarane anak karo anak pecah belah rebutan tumpeng. Niki pingin jadi ratu, niki pingin menguasai, ngantos Kalinyamat dan sebagainya. Perang saudara. Syarif Hidayatullah cepat mengambil sikap memisahkan diri saking Demak, bentengi Pantura ben ojo klebon Portugis. Untung-untung nalika semonten ya ulama malih yang berperan untuk bisa mendamaikan. Sinten? Maulana Muhammad Ainul Yakin Kanjeng Sunan Giri, Maulana Ja'far Shadiq Kanjeng Sunan Kudus, Raden Said Abdurrahman Syahid, Sunan Kalijogo. Sis jumeneng nalika semonten. Sehingga beliau-beliau yang sakit melerai, sing akan memanas, akan memecah belah umat dan memecah belah bangsa pada waktu itu. Niki contoh, niki tugasnya santri ini menjadi perekat. Orang malih atut gebyuk, orang rembuk. Loh niki lah. Akhirnya Sidem terpilihlah Joko Tingkir menjadi raja. Ning pindah wenten Pajang. Ayem tenang. Subhanallah muncul malih Sang Londo mlebu dengan
VOC-nya dunia perdagangan, mboten tentara rumiyin sing masuk. Bagaimana niki? Dikuasai tanah dituku, tanah dituku, tanah dituku. Pun tanah Jembar nandur rempah-rempah piyambakipun dilindungi gawe benteng. Lho niku alon-alon tapi kelakon niku lho ngoten niku. Nek wong nom-nom niku disuruh sejarah ten mriki niki. Wis ngadeg Kanjeng Sultan Agung ngerti, iki bahaya iki. Dikandani tetap orang rungu. Akhirnya Kanjeng Sultan Agung mengirimkan pasukannya 80.000 tapi tetap gagal. Margo sekitare benteng Belanda niku wau isine rawa tok, lemute aja takon. Nek nyokot niku malariane kelas berat. Hingga pasukan Kanjeng Sultan Agung kathah ingkang gagal 2 kali. Termasuk sinten? Penggeden Pekalongan Sayyid Muhammad Abdus Salam sing terkenal bau reksa. Kalian Ki Hasan Ki Ageng Cempaluk. Kathah malih sanes-sanesipun ingkang ikut berjuang para yai, para santri. Bela napa? Perjuangane Umarok nggih menika wau zaman semonten kekuasaane Kanjeng Sultan Agung. Senajan gagal, tapi tidak berhenti di tengah jalan, mengobarkan perjuangan-perjuangan, meningkatkan handar beni memiliki kepada bangsa ini, kepada tanah air itu digelar. Tumbuh pejuang-pejuang, mulai Kiai Hasan Maulani, minal ulama wal auliya seladu. Kiai Hasan Maulani niku dibuang ten Manado. Kiai Ahmad Rifai dibuang ning Manado. Kiai Hasan Maulani Lengkong. Dan tokoh-tokoh yang lain seperti Diponegoro, Kiai Mojo, Sentot Prawiro Dirjo, dan tokoh-tokoh ulama-ulama yang tidak pernah lepas ikut andil berjuang untuk bangsa umat niki. Niki perjalanan santri iso gawe pesantren. Karena nopo? Pesantren itu pertahanan yang luar biasa. Nek umpamane kita niki pun kalah, umpamane tentara niki benteng terakhir itu adalah sampean pondok pesantren. Bagaimana supaya pesantren-pesantren itu kuat? Diobok-obok malahan ono sing pesantren jare muni tempat teroris dan sebagainya. Aku wong 22 tahun nang pondok durung tahu guruku ngajari teroris. Durung tahu ngajari kon kelawan negara niku ora tahu. Nek setiap 17 Agustus niku kiai niku ngelabur pagere kon sing apik babat suket sing ora bener alang-alang kabeh dibersih kabeh niku tugase yai-yai jaman ten para santrine. Iki cara gawe pembusukan niku oknum-oknum niku wau pripun cara ngembosi dunia pesantren marga ngerti pertahanan terakhir adalah pondok pesantren. Niku Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, supaya pesantren itu ora dipercaya wis tempat sarangnya teroris. Karena tujuannya apa? Niki kekuatan terakhir benteng Indonesia pondok pesantren. Bangkit para pejuang-pejuang yang tidak pernah mengenal putus asa. Kiai Muqayyim Sindang Laut, Al Habib Toha bin Hasan sing gadai pasukan Cibeting. Pasukan malam maknanya Cibeting niku wau 5.000 tiang. Terus Kiai Abdullah Babakan Ciwaringin, pertama kali perlawanan santri terhadap penjajah sampai keuangane Belanda sing dijog kang Tedang Aceh dijabut perlu kanggo bendung pejuang-pejuang pesantren santri. Peristiwa perlawanan santri dari Cirebon melawan penjajah. Iku hari santri ini dulu, ora gampang. Menanamkan bagaimana cintanya kepada bangsa, lebih-lebih tentang agamanipun nak akidahipun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di lain itu muncul tokoh-tokoh luar biasa. Tulung maaf para ibu, para bapak, aja tengok politik.
muncul Pak Karno, muncul Pak Harto, Agus Salim, Umar Said Cokro Aminoto, Kiai Ahmad Dahlan, tokoh-tokoh pejuang-pejuang bangsa ini yang melalui jalur pesantren, yang melalui jalur pendidikan dan lain sebagainya, yang melalui jalur perdagangan. Ki Umar Said, bagaimana cara menghidupkan al-iqtisadiyah, dunia pertanian, dunia ilmu pengetahuan, ekonom. Pesantren melahirkan bukan sekadar nopo maca kitab tekstual, tapi tahu di dalamnya kitab. Bisa menjawab tantangan dunia pesantren, melahirkan para dokter, hafizul Quran, ahli pertanian, hafizul Quran, ahli teknologi, hafizul Quran, ahli elektro, hafizul Quran, ahli IT, hafizul Quran, dokter spesialis kandungan, hafizul Quran, spesialis pankreas, hafizul Quran dan lain sebagainya, sing muhaditsin, sing fuqaha dan sebagainya. Bisa melahirkan, bisa menjawab, menjabarkan keuniversalan Al-Quran dan ke university apa yang ada di dalam Al-Quran. Santri tidak cukup hanya bertasbih dan deres kemawon, tapi mampu menjadi tokoh pendidikan, tokoh pertanian, tokoh ekonom sebagaimana dirintis oleh Wali Sembilan. Ning zaman hidup lain agama kok iso urip. Zaman pejajaran, zaman Mojopahit, malah bisa membangun income hingga mendapatkan kepercayaan yang luar biasa. Bukan membangun khilafiyah, negara lain sudah maju dan sebagainya, dari dunia elektro, IT, sampai pesawat tempur, sampai persenjataan sudah maju semuanya, luar biasa. Kedokteran, dunia pendidikan, pertanian, perdagangan, dewe dikuasai karo dolari, dewe reso apa-apa, kalah dewe. Saya tidak mencacat. Lho, ketinggalan dan ketinggalan, sing rame napa usrek mawon. Pak Pelgub yo geger, Pelkada geger, mengko pil napa geger. Nek cara Bepumar niku nek PLKB bedane apa PLKB karo Pelkada. Pelkada ku nek wis dadi nek ora kebenaran kelalen, tapi nek PLKB nek kelalen dadi. Bedane nang ngono. Lah nika, kita terina bobok dengan begitu dan begitu. Sampai kapan jenengan sing iso jawab pertanyaan? Sampai kapan? Hei santri Termas, hei santri Lirboyo, santri Ploso, dan santri-santri yang lainnya. Bukan menemukan asobiyah, ta'asub, fanatik. Nyun sewu, kula ten bangsa habaib ya Mbah. Nyun sewu, nek wis jeblokan rasane Ben Yahya rumangsa paling dhuwur dhewe, engko alatas ora gelem kalah, engko alqiya ora gelem kalah, alqiya ora gelem kalah. Ayo selalu begitu dan begitu. Padahal habaib siji turunan wong siji. Di sini ngoten. Akhirnya kesempatan yang demikian, masuklah oknum-oknum manusia untuk membenturkan sesama kita. Boro-boro santri ora mempan kaya kowe. Alhamdulillah, ikilah saya kritik ngaku ora pak ngalem kowe. Sekakian dialem ora kuat kepengkok ngusisi. Lho nikilah. Kapan kita akan bisa menjawab umat? Dan pertanyaan yang lebih jauh, sampai kapan Dewi bisa ngisi kemerdekaan atau bangsa ini? Andil 45 orang. Ya sing sepuh-sepuh mungkin bisa cerita yang umur sing 90, sing 80. Kaya nyong sing 70. Orang menangis 1945 sampai 50, 47. Setelah 47 Belanda masuk malih melalui sekutu, yo kiai tandang maneh, isik rame-rame bareng karo tentara sapi turute melawan penjajah.
Mbah Hasyim Asy'ari, Cancut Taliwondo, Kiai Wahab dan tokoh-tokoh yang lain minal ulama, Cancut Taliwondo untuk melawan penjajah. Ternyata kita ditikam dari belakang peristiwa 48 wonten Madiun. Melek niku sadar. Loh niku lah. Alhamdulillah lolos malih sampai tekan 65 dan selanjutnya. Tanya pada diri kita sendiri, ayo dhewe wis ngisi apa merdeka iki? Wis andilopo ning kemerdekaan iki? Wis andilopo marang tinggalane kiai-kiai kanggo terusake perjalanan? Tarik malih ngisi tinggalane Wali Songo. Tarik lebih jauh ngisi tinggalane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aja sampai dadi umat sing isin-isin ke wong tua loro, aja nganti kita dadi santri sing isin-isin ke gurune, aja nganti kita dadi santri sing isin-isin ke para sesepuh, aja sampai kita dadi santri sing isin-isin ke Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mestinya dipersiapkan. Di samping agamanya kuat, akidahnya kuat, tapi bisa melahirkan, menjawab tantangan umat dan tantangan bangsa, ahli ekonomi dan ahli pertanian dan lain sebagainya. Kitab tetap jalan, ekonomi ini rejo dan lain sebagainya. Nasibe saking ekonomi selalu mundur, lakon maju priye. Nek ana pengajian, ana mauludan, tetap mawon model proposal ora ono lirene. Wis dadi budaya. Sampai kapan sebetulnya proposal kritik lho niki kula ngomong. Mestinya kita harus berubah. Partisipasi kita tingkatkan untuk membangun ekonomi. Membangun dunia pertanian. Apa dianggap nang Quran iku ora ono? Sunan Kudus luar biasa, seorang ekonom. Buahnya atau saat ini Kudus luar biasa ekonominya. Kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh Kanjeng Sunan Kudus. Belum Sunan Derajat, ahli pertanian di samping ulama besar, ahli ekonom. Belum Kanjeng Sunan Bonang, gurune para ratu, guruning para ulama, guruning para wali, guruning para senopati, guruning para pejabat-pejabat kerajaan pada waktu itu. Ditunduki, ditaati. Karena apa? Duit pendirian orang mudah tarik merono, orang mudah tertarik berini. Dikipasi rotok jadi tidak. Sunan Bonang mempunyai pendirian prinsip yang luar biasa. Bapak umat menjadi bapak bangsa. Lho ngoten niku. Belum panjenenganipun Sunan Gunung Jati, ahli strategis dan sebagainya. Muga-muga dengan adanya hal panjenenganipun Mbah Dimyati para masai termas bisa mencetak umat murid santri sing iso menjawab tantangan umat, tantangan bangsa. Orang isin-isin ke wong tuane sampean kabeh, ngongkosi sing becak-becak, sing petani-petani dan lain sebagainya, kesele kaya ngopo, keri-keri sing diharapke menteh. Aja nganti den ngecewakake wong tua loro lan ngecewakake para guru-guru kita. Demikian yang bisa saya sampaikan. Muga-muga Allah taala maringi manfaat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami aturkan pada Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Yahya yang telah memberikan mauidhah dan doa kita semua. Mudah-mudahan